seorang sekali ya. Tiba saatnya kita menuju season yang ketiga ini, kepanggungan cerita atau lakon. Keluarga besar Seni Jabirawak secara musika Dewa Dewi Sastra Dewa dipimpin langsung oleh Bapak Temu Haryono Kewinipu Sumardi. Para semen musik kami percayakan kepada Bung Yudi Kasturi. Kata Bobi Yogo kami percayakan kepada Bung Sunito Paranset. Tenis penyelitasan kami percayakan langsung kepada Bung Paiman Ponco Fandi bersama Renaldo Putra Laksana. Perlengkapan kami percayakan kepada Bung Bayu bersama Bung Kudet. Adapun keluarga besar Seni Jagaan Laksana Mustika Dewa Sastra Iwa juga didukung langsung dengan aktor-aktor yang sudah handal dan sudah berpengalaman, khususnya di Kabupaten Banyuwangi. Sutradara kami percayakan langsung kepada Dimas Heru Purbakara bersama Dimas Aditya Kansa. Hadirin para bersawan sekalian, memenuhi permintaan dari Bapak Ibu tuan rumah dan persetujuan dengan sutradara kami pada malam hari ini, keluarga besar Seni Jagaan Laksana Mustika Dewa Dewi Sastra Iwa akan membawakan sebuah cerita Kikir di Kerajaan Gedrawung dan Kutha Raja dalam serial Prabu Tawang Alun. Sing tuku melor, gelon jadi buta orang, tidak kau sabar pamori. Di pun kita ingin kai koti dosa kurma adili nuwe dosa sepuluh kurma marang kawiwit batu jimbo katak kita ingin cawoto ingin tak segera dosa kahabit ing samudra kasonggo ing hamo katak ingin sami hantu beraras angin boten katyo wongten ing getawung Ringgeng nasubur kemahri pahoh sirawi kartoto toto arjo panjang tomo punca pane pun jenuhur kami bawaning samudro ukir gunung sampun tinar bungko wiwaraning kondo budi dayaning manungso ikngirin abdin mowo indahin koso sastro miwak carito satemah ababar kelaring budoyo kanti cintarito sang pra Tawang Alun.
sedikit berwakaning buatan katoso. Wonten ing tapel watesipun kraton Tutorotsu bih uniko sang moro patih macan puro macan joyo ingkang nampi dupa dening sang Prabu Tawangalu. Kadaripun sang moro patih macan puro ingkang haditeh turung gokan dere akan dinding ingkang kadang macan joyo ugini teh turonggo kadyo bedak melon. Thank you.
tinggal kuki mau dapet aku jawab. Joko kan sebenarnya yang gua ikut tolong jauh baru ngasok bareng sedih lo aneh onrong kita ngajuk bakal onrong tanah sehera mengagi tiba kumpul dulu kumpulan dan suara saya kan jumlah kumpulan mana sepatut kumpulan. Kap yo, lingsong pangariko.
Yeah.
Oh,
mungkin kabari dulu wotening pojo ketawuh atas jengaring sakmo Prabu Wiro Broto ketiga kemarin pasik banetu nanging sakuti poro putri ugi potik sayu ringsing sayu melok dari nanti wotening pasik banetu kedalukan di kabur
Wilopati tahu Pulau Wilopati dan Mas Prabu. Lawan berkatangan tangku menunggah dan berayuk berayuk. Salah, puncal. Berkah yang saya. Datang yang sun, adikku sing dah tak terus nanding dek. Ini saya Ya, apa-apa? Bisa, apa-apa?
dilapir. Ayo kuwi to. Duwe lapir. Lek arepe miwiti ya iki kondo karo tukang ndang. Nah, ngono lho Kang. Matur sak dalem kowe sok ngene ta. Lah ya ngono. Loh. Oh, kok njaluk. Thank you.
Kehilangan kontak sepeda motor Honda, mohon naik ke atas panggung. Sekian, terima kasih.
Niti bersok kawan dan boros taring bro cuma dapun bro kawan ciri sejauh menikot bangsa sengkut kemerkutan diri pun nindakan pakarian pun piambak kan maria genggul niti bersok kawan dan boro senopati yang berang sampun kulo pilih senopati engkan denggung pinongko kata mel bebeteng doi kegiatan pun negari wadah
sinau Mas Prabu. Sewaji-waji wonten Pak Monco utawi panjenengan badhe gelar jajan cekap dumateng para senopati bang ingkang cuwun dok wonten ing jauh Mas Prabu inggih. Mula pitaya ai Gurniro paring tulodo kula wantah para kadang-kadang ini dino masih panaku ngelawno sing ujiwati lawan dahu ikut kakak lerus pian-pian dalem kak Mas Prabu suwe soyo suwe ai jahu ai negoro ne bisa muncul di ingat nanti kedawa iso ojo nganti mundur di iso luwe kuncoro lancar ojo di marilah kurunggo kata yoga ya iso akan tau iso tau ucap Manajer sebuah pengumuman dumateng para penonton ingkang kagungan sepeda motor nganti dipraktek wonten penitipan sepeda keratan petugas sampun selesai mohon diambil matur nuwun bocal wajib tanggu kepriye anggih kula nata para paman-paman sampeyan wis rampung ya ja nggih menawa monggo lagi niku menawa monggo ya ja napa ora sumbar botol botol ora lagah ya Do. Semono kabeh kakang nuwun pirsa gunira netepi jejibar. Kula nitahaken kula nindakaken sedaya pakaryan kula. Jati langsung kengan. Wonten ing praja kedawuh kabeh sedaya menika kersane kula nindakaken kanthi prayogi. Senajan kula menika wujuding wanita kadang panjenengan ugi pepati wonten ing praja kedawuh. Bila saking mriku kepriye? Saking kula menika dados bentenipun negari, kula kinten boten badhe ngujiwaken panjenengan dalem. Menawi wonten musuh saking panca negari badhe rusak tatanan wonten kedawuh. Iya. Menawi badhe kepati kamas. Ora luput saka kekontanganipun kakang. Lajeng kersanipun ora ning ati-ati kuwus diwasa. Ora nate mangkat kelawan pernatan. Bedal dawuh. Ya, menika merasa asat dutuaken dharma petipun dumateng piandalem sebab menapa kakang Mas Prabu? Kadang panjenengan salah satu kali wanita ning boten wanita isane namung masak macak nanging wanita damel coba tuladane pendekare bangsa Bang Mas Prabu raya ngono Bang Mas Prabu nggih Bang Mas Prabu wanita menika boten namung dados ibunipun para putra kemawon nanging sanget madangi dhateng suasana wonten ing praja kulinane wanita kuwi dadi ibu rumah tangga nek aja ora kepengin maju nutuhane nutuhane kelawan kaprigelane kaluwihan sebule jumbo karo angen-angene utawa kekarepane adikku dan apresiasi ya kebolehanmu nopo niku apresiasi nopo niku apresiasi kalau mau ngerti lho bosan
atas ini direnggani kalau dihargai hargai dihargai dihargai yang mantan yang panggung warna mas aku tak ada kemarin ya duk kalau benulang langut ya suasana pasir panono ing projo kejauh ini sini aneh diriku Aweo sungguh renepen ya. Lu namang istana jamu. Ayah yang konek-konek lembar cinta. Nama si panggilan ini aja. Thank you.
Sampai jumpa di video selanjutnya.
Jangan asal kecut.
Iya, Bu. Apa? Lagi teh sampun cekap mana? Wis cekap. Sampun. Oh. Iya, Kak. Sedaya pamundutan para kawula sampun dipun pinangkani, Paman. Oh. Menawi tuh wonten kekurangan di kula di kalepatanipun. Nyuwun gunging sarudra pangsami. Kabeh wis padha lego ing penggali iki. Kula kita sampun cekap kanon. Iki. Wis lego ning ngendi ya? Kula hinten sampun lego ning penggali iki. Ning ndadosaken pitakening para kadang-kadang Sentul Putri lan para kadang Sentono mandhapun para kawula cilik Kamas Prabu. Ing wekdal sak menika kapireng pendhe katapu kaping 3 pratandha kepaling sadinging para saing praja warani. Sedo sami makempal mboten wonten satwaring Sirawati utawi para kawula ingkang botani wonten palenggan. Sejatosipun wonten wigatos menika Kamas Prabu. Sengaja Sengon sepung pola Merpasi kananku Projo Kedau Atau sepung kadang Pengen Ngelar lawan jajan Mulo ono kandeng saya nengi Gunku mempernyel ujoyo kawi jayan Gunung al sendikan kelawan siro kabeh Nganti ora ono kendati babar pisan Gun kadang dua ini pamrih Kepingin jajah Projo kuto rojo ya Kabar sing tak terima Kudoraja kuwi keraton sing gede banget Ngiras pantus kepengin nodi kelawan Kasudit bian niro ya Utawa kasetan niro ya Yento pemanggi kunjungan kados pegatan Badi raya raya negari wonten ing Kutharaja Agus sampun kula samaptakaken saking para senopati ning perang wah suwanci-wanci panjenengan badhe betahaken sampun siap siaga tansah nyengguyung yen to panjenengan badhe gelar jajar Agus para putri tawon manis priye yang pun kakak kepingin jajah kelawan keraton Kutharaja kalau saya juga sangat kelawan atas pinggiran dalam kang mas kita pinggiran itu jajah wonten ing projo Kutharaja ini pun yang menawi sakit unggul yang jurik aduh kami bawa pinggiran itu tangsa yang mampu loh kang mas Mas Yodi Kulo yen wis padha nayuk yen iki. Yen nganti ana kedadian campuh kelawan para prajurit saka Kutharaja. Aja nganti mayat mentoleh ya. Waduh mboten banen mundur rusak jangkak Kang Prabu. Mandep-mandep. Ah. Duwe tujuan utawa duweni kekarepan unggul ing paperangan ya. Iki gak mas Mulau karo gue lagi dino kan prayogo Hei Buda ono ing Kutharaja Semata no babakan Hukum rampen yo
sedikit jauh kan perawat mas prabu ya toh pekatan dua pada medal saking pasilan mono ada di bawah sana tak jadi bapak cewek pada kenal. Prajurit Koro Patih Macan Koro Macan Joyo Sedoyo Sami Asong Sas Mito Ing Pambuti Kadyo Cenggeretan Mariko. Thank you.
Suryo lan Sedoyo sabuning para prajurit dening anggil wonten ing sasana agung wonten ing praja kutha Rejo ingkang ngantos arawing Sang Prabu Tawangalun ninggal wonten ing sasana nanging para kadang-kadang putra lan putri ugi dereng anggil wonten ing sasana kadya rakyo. Thank you.
Brosina Krion Tikong Soya Sungsas Itoy Pabuti Pertanyo Siluan Prabu Tolong alun yang sepenegah Wanteng kosi aku dan para penjono Rabilo Iktim dan kalkahan Pasir Panagong Kuto Rojo Kawiwitan Oh,